memedi degan. Baritin geragapan tangi nalika krungu wek-wek suarane wong blokean. Supini ora ana ing kamar. Ateges sing muntah-muntah ana jedeng iku bojone. Lengkap kemul, Baritin agi-agi njrantal menyang kamar mandi. Dheweke weruh Supini dingkluk karo isih sor-sor muntah-muntah. Nih, kena ngopo kowe iku? Ucape Baritin sumelang karung ranggeh tangane Supini sing jengku tembok jeding. Supini mengo, katon praupane pucet, pripate teles umbel meler, awae lemes gemeter, keringet adem nelesi sak kujur awae. Ah, aku kayane keracunan panganan, Kang. Ucape karo sedilo-sedilo mutah. Awakku lemes, Kang. Isan-isane wetengku metu kabeh. Sik to, kok bisa keracunan iku piye lara-larae? Aku tuntunan bali menyang peturon, Kang. Banjur blunyono lenga putih saran dunia awakku. Baritin banjur ngalungake tangane sing wadon menyang gulune. Dene tangane Baritin sing tengen nyonggo bangkeane Supini. Dilawani bali menyang kamar. Supini sambat-sambat karo sok-sok isih blokean, nanging wis ora mutah. Baritin nurokake sing wadon ing dipan. Cekat-ceket dheweke njupuk lenga putih kanggo mblonyoi geger gulu lan wetenge Supini. Aku sajake keracunan sakwise mangan tumpeng ning omahe Mbak Ningsih mau, Kang. Uleh yasinan wetengku wiwit krasa ora kepenak, ujare Supini karo lumah-lumah. Baritin eling bakdo marip mau sing waton pamit yasinan menyang omahe Nurmaningsih. Iki kegiatan rutin ibu-ibu saben sesasi sepisan. Bengi mau gilirane Nurmaningsih sing dadi tuan rumah. Istimewane yasinan bengi iku ketambahan tumpengan wujud rasa syukure Nurmaningsih lan garwane Suparjio amarga anake lulus mlebu bintara polisi. Minangka wong desa, Nurmaningsih lan bojone banget bombong anake bisa dadi polisi. Mula beneri oleh giliran yasinan, Nurmaningsih mesisan karo tumpengan. Ujube kembul mangan-mangan, ngiras ngunjukake rasa syukur. Lah ibu-ibu liyane piye ni? Apa ya keracunan kaya kowe? Takone Baritin karo mluruti awake sing wadon nganggo lenga putih. Mbah Kang, aku durung ngerti bisa uga mong aku sing keracunan mergo lagi ora fit awakku. Baritin menyat nguculi sarunge banjur salin celana. Arep nyang endi, Kang? Takone sing wadon isih ketara lemes. Aku tak njaluk degan ijo yang daleme Mbah Kaji Suntani. Kowe kudu ngombe banyune degan ijo nih kanggo netralisir racun kuwi. Hati-hati, Kang. Baritin banjur njupuk sentolop ing dhuwur bupet. Andom jam cumandel tembok nuduhake angka setengah telu. Ing jaba peteng dumuk irung nadyan langite pinuju abyor. Nalika semono listrik pancen durung ngambah desane Baritin. Hawa adem ora dipailu lanang umuran 45 taun iku.
karo nyelorat nyelorotake sentolo batu limo. Dheweke gegancangan menyang omahe Kaji Sontani. Udakara jarak 200 meter saka omahe. Mungguwe Baridin goleki Kaji Sontani ing jam-jam semono mau, malah akeh ketemune. Baridin ngerti pakulinane Mbah Kaji sing ajek wungu antarane jam 2 utawa setengah 3. Sak perlu nindakake salat tahajud, lebar tahajud panjenengane ora sare. Nanging deres Al-Quran karo ngeranti tekane subuh lan tumrap Baridin. Kaji Sentani wis ora kaya wong liya meneh. Pendak wancine panen kambil, Mbah Kaji ajek ngeroyo Baridin kanggo ngunduh. Kambile Kaji Sentani ing tegal mburi isih ngasilake. Saunduan bisa sak cikar kebak. Kawit isih bocah, Baridin wis dingengerake bapake ana daleme Mbah Kaji. Wis dianggep anake dhewe, malah sing jedhokake Baridin karo Supini ya Mbah Kaji iku. Mlebu pelataran omahe Kaji Sontani, Baridin ora tumuju lawang bali, nanging bablas jujuk lawang pawon bangunan gede awangun L iku. Dheweke ngerti kamar pasalatane Mbah Kaji luwih cedak karo pawon tinimbang bali. Dadi upama diundang mesti luwih cetha. Assalamualaikum, Mbah. Kula Baridin. Mbah, Mbah Kaji. Pangundange Baridin karo totok-totok lawang. Kum salam. Keprungu wangsulan saka jero. Disusul kumlesete sandal nyedhaki lawang. Baridin nyicil ayem, petake bener. Kaji Sontani wis wungu. Lawang dibuka, Mbah Kaji Sontani lilang-lileng nguasi jaba karo nyekel lampu teplok. Panjenengane ngagem celana kombor ireng, kaos oblong putih lan kopiah ireng mangkak. Kula, Mbah. Baridin nyedak amrih praupane kesorot bimar mlereng kuwi. Loh, kowe Den, enek apa? Semah kula keracunan tetedan, Mbah. Kula ajeng nedi degan ijo. Oh, ngono. Ya kono njupuka. Wit sing sisih lor wae, Den. Sing ora pati dhuwur. Nggih, Mbah. Kepareng dateng wingking. Wis nggawa arit po. Mboten sisa arit. Kula untire mawon. Wong namung setunggal mawon kok. Den, Baridin sing wis jumangkah iku noleh. Napa, Mbah? Anu, sing hati-hati ya. Baridin banjur nyelingker wetan pawone Kaji Sontani. Jumangkah tumuju tegalan buri. Tegale Kaji Sontani ditanduri maneka jenis wit-witan. Kejaba kambil, uga nangka, pelem, jambu, maoni lan gerumbulan sing tukul alami. Ing petenge wengi nglanjak para esuk iku, kahanan tegale Kaji Sontani krasa singup. Wit-witan katon ngregemeng ireng. Baridin nyelorat-nyelorotake sentolope menyang lemah. Jangkae ngati-ati banget. Dudu demit sing dikuwatirake. Nanging samar menawa midak ula weling utawa ula blandutan. Mula dheweke milih-milih dalan karo marani pernahe wit kambil sing arep dipenek. Dibandingake karo wit-wit kambil sing ana ing tegalan kono, wit sing dituju Baridin iki luwih endek. Sok ngono wae kanggo ukuran wit, ya meksa isih dhuwur. Baridin samapta. Sandal dicopot, senter disengkelit mbokong. Dheweke banjur celingkrak-celingkrik menek glugu sing wis diwenehi pancatan iku. Tekan dhuwur, Baridin nguasi degan-degan iku mbaka siji.
tangan tengen biayi blarak. Woe kambil kempel demnaake. Wiwit bluluk, cengkir, degan lan kambil. Briyut saben sak janjang. Tangan kiwane Bariden ngrangkul wit kambil kenceng. Dene tangan tengene kumlawe. Arep nguntir salah siji degan ijo ing dompolan. Dumadaan biar ana cahya mramong abang jejer loro. Ujuk-ujuk murup degan iku meringis mengengeh. Ngatonake untune sing gedhe-gedhe. Jebul dudu degan nanging memedi cumplung lan cahya abang mramong sing mak biar mau. Asale saka mripate lelembut kuwi. Bariden ngoplok. Awake kemringet. Memedi cumplung iku metal saka dompolan kambil. Mabur ngiteri Bariden sedelo. Banjur mesat menyang langit. Karo ninggal guyu gumuntang nyuwek wengi. Cumlorote kaya lintang alian. Barengi kuwi pangrangkule Bariden ing wit kambil mrucut. Anggane kumleyang banjur tiba gumebruk. Kaji Sontani sing lagi wae salam tahiyat akhir. Jenggirat kaget. Nadyan jarake cukup adoh karo tegalan. Nanging talingane mireng swara ceblok kang kantep. Piyai sepuhiku cepet nyaut sentolop banjur mlayu rerikatan menyang tegalan.